Hei, kowe tau sing gaene nyolongi greh? Eh? Greh sing mek kok colongi, eh? Lawuhmu ditukok-tukokne malah dicolongi. Kowe pengen greh kowe, eh? Kowe pengen grehnya? Iya, nggih tuku greh kana, eh? Dinggih tuku greh kana, ya. Rumangsane nyolongi kaya ora tau diopeni nya. Ki, duit kuwi, duit. Ya, nggih tuku greh. Kowe arep dadi apa kowe? Rumah saya nya iki lek germek dhuwit ae kuwi nya nggih tuku. Nggih tuku greh kana. Cilik diopen-openi, heh greh. Nah, dhuwit. Kurang, ijik kurang. Iki nya, lek ijik kurang. Iki lho, genen nggih tuku greh, nya nggih tuku greh kana. Lho, ngale.